ayo awake dhewe iki ikhtiar mergo sandang pangane awake dhewe aku nganggur pari kowe nglon-nglon terus ana tenggak kono iki nek wong nanggap wayang lakone Murwakala luwantan dalange dalan Sanggabana terus jalur sama klono tanduraku yo ben kalis ngon-ngonku yo ben kalis ayo kakak Nugroho Indra Bayu. Kalau nonton wong sing dikene dawuh Kanjeng Rama imbal dhateng Ngamutra Nugroho Indra Bayu. Wis sawetara nggon kita. Nyuwun marang Bapa Dalang Sanggabana. Ingkang wektu dina iki kudu Murwakala marang putranira. Ingkang rangka iki wis nganti tabuh 10 esuk durung ana tanda-tanda katon Kyai Dalang Sanggabana. Mati nggih. Bapak lakunen nggo sakatane. Iki bapak nyebar dodok kali sabar-sabar lho. Kae sapa? Ibu, kae sapa? Ya, kae Dalang sejati karya kali.
Sanggabono ingkang kepareng rawuh wonten griya kula niki kula ngaturaken sungkem pangabekti Kyai Dalang Bapak Anggara kaya ibu kula nampi pembagi paduka Bapak Anggara lan ibu ndadosaken sukorenganing penggalih ingkang wonten mriki panjenengan punika sinten Kyai Dalang menika niyaga kula panjak seruni kelawan panjak kalungku boleh Bapak iki panjalan wis rawuh karo niagane ning wong niagane wong loro bune lha kaya wong inget prabeya nika nggih kathah pramila Kyai Dalang namung tekan beto kanca kalih Kyai Dalang wonten pangendika ing dawuh Bapak Anggara panjenengan kula aturi rawuh ngriki kepanen kula sengkanipun anak kula awit kula mangertosi panjenengan ingkang minasan dalang sejati kula aturi nuwun sengkanipun anak kula Kyai Dalang inggih maka sampun dados kewajiban kula aturi mirsani uga rampe watak sampun jangkep menapa dendek kakang panjak kalunggungan panjak seruni isi persan sajine kompet apa durung yen kompet yo wis yen durung ora dadi boyong apa iku ana terjun ngaji kinaryo blonjo diyono pakaring jero tak bebetan klotingan sampun jangep niku enten jare pitu niku enten tebur jero niku wonten bocor apa wonten Kyai Dalang mulai sampun jangkep uga rampe sesaji kula aturi nindakaken ruwatan ing siang punika inggih Warga dipun ruwat-ruwat lenggah dhateng papan ingkang sampun dipun sediakaken. Kula badhe ngurwakani ruwatan punika Bapak inggih. Asalipun dipun timbali rumiyin dipun kanthi Bapak Ibu lenggah wonten sak ninggiling ngori petak punika. Kakang panjak kalunggungan wonten dawuh ya Dalang mulai nggak tindak supaya garangku awet saka apa ruwatan iku yen wis liwat sengenge kudu rampung monggo kemenyan dipun besmi kemenyanipun dipun besmi menika Kyai Dalang badhe ati pamor kala monggo ingkang putra wonten ngajeng Bapak Ibu wonten pinggiripun majeng idul panjak kalunggungan lan panjak seruni nuwun Kyai Dalang Kyai Dalang umeno lan paring sasmita marang kanca-kancamu wong urip ana ing alam donya iku mung kudu tansah elinga marang Purwadasina. Rahayu sagung dimati.
rahayu rahayu sagung dumati nalika samono Kyai Dalang sejati ya Dalang Sangga Bolo kanaos mantra mruwatan ingkang kebake daya mangrasa ingkang sinebut perwatan mantra jatur waka kawang-awang bumi langit nanging sang hyang wis sesa ingkang kocap sarta jumeneng samadhi satengahing jagat sang hyang wis sesa kireng swara kapigendra sarta netigan gumantung ning awang-awang sinangga ngaton pinuti dadi telung perkara sang prakara dadi bumi langit lan perkara dadi teja lan cahya katigane maning kaya mongko maneh dadi papat mongko papat iku Bathara Guru ubir-ubire kang pinangka gegedene sang hyang wis sesa wilnah hadapake isining bumi sarta winisik sairing wawadi mongko sasenane samuksewani sang hyang wis sesa Bathara Guru akarya tetimbangan garwa wasta Dewi Uma nonton Ayodya para dewa 30 lan sabda judul nonton bumi pisah kalawan akasa sang hyang planeti nonton amatah dewa Nawasanga amrih jejeking bumi sarta gunung Jamur Dewa manawi genan hastu mugi rahayu rahayu sagung dumati manawi genan hastu nama sidak mugi rahayu rahayu sagung dumati manawi genan hastu mugi rahayu rahayu sagung dumati ingsun sejatine Dalang sejati ingsun sejatine Dalang Sangga Bolo ora yoganira sang hyang aksara lan pratiwi mijilaken yoganira sang hyang agilan-gilaning siti pinuwanganing samudra kumalembah lembah ana saking dudukake ora getih dumi getih murung alat-alat hanekaken Prabowo ketut injulan prahara Yesus agung liweran pater pantang antara amul ingkang kala rudra mesakane teloka namung miwah Bathara Guru manawi genah hastu manawi genah hastu nama sidak ingsun sejatine Dalang sejati kemarin mas mantra sakti ingkang sinebut mantra Santi Purwa Banglae dina aku Purwanira ring pustaka pinutuk ing Patmacakra yata kang pinangka sirah pinutuk ing Kuraminyan yata kang dadi rambutmu pinutuk ing Panelan yata kang dadi pathukmu pinutuk ing Rangaswasta yata kang dadi idepmu manawi kelamastu nama sidak sekaring baul langit rahayu rahayu sagung dumati manawi genah hastu taksih wonten mantra ingkang sakral sakti ingkang sembah mantra banyak dalang inggih Kyai Dalang sawetawis panjenengan sekalian kepala sawetawis saja
wonten tangku ingkang badhe kepanggihan lawan kula. Goleki daleme Bapak Anggara Ibu Sriati nganti kemput kulon bengawan tekan bengan durung ketemu malah iki ana wong nanggap wayang ana wong nanggap wayang awan-awan lare agane kok mung 7 iki sapa dalane aku dalang Songgogoro aku dalang Sejati sing guri aku panjang hubungan aku panjang seruni wah aku ana papan don utopo mau karo wiras pantes enten di balik pangan aku mambuku sing dupa kendeng-kendeng aku krungu mantra-mantra krungu mantra-mantra mandratan terus aku tangi saka tapa goleki daleme Bapak Anggara bareng ngono ketemu ning kene iki kok ana nanggap wayang iki sejatine piye dalan sejati sumurupa kowe Bathara Kala sumurupa iki dina Bapak Anggara lan Ibu Sriati iku duweni putra mung sawiji anak Mas Bagus Nugroho Indradani kuwi bocah ontang-anting iki diwiradati supaya ora kena panrencanane Bathara Kala diruwat dina iki. Layak wis tak target saka omah atapangan malah tekan kene bocah iki wis kok ruwat. Iya. Wis tak ruwat. Kamu aku diweling karo bapakku. Bocah ontang-anting lan bocah sing klebu kudu diruwat kuwi aja wani mangan nek wis diruwat nek wani ngrusuhi aku bakal disokake dadi tapa wurung meneh yen ora sida mangan bocah iki dadi aku ora sida mangan anak Mas Bagus Nugroho Indradani ora kena sabab iki wis ditebusi lan wis diruwat aku ora takon kowe takon iki kowe kok wani ngluwati sejatine piye ditetepake dalam sejati buktine opo aku nganggo kalung karo wale sing dayane bisa lotlat loro jiwa sing ana anakku kowe iya lan aku duwe kategayan mepekku dirajah kiwa tembus tenan oh saiki ngene dalam sejati aku lan kowe kudu ngene ake pirembukan supaya rukun antarane dalam sejati karo Bathara Kala karo bocah-bocah sing ketho kuwi ben piye kena dijanebukan karepmu piye karepku aku mangan anak Mas Bagus Nugroho Indradani ora kena sabab manutku jare pribon manulatan bocah sing wis diruwati kudu kalih sing sambikala pinaringan umur dawa bagas kesarasan pinaringan dening Gusti ngalami dosa ketan kowe oh iya saiki aku manut dalan sejati ora bakal ngrusuhi anak Mas Bagus Nugroho Indradani selawase urip wis kok petuwa aku ora bakal jawe ning aku nggontekake kowe iki dalan sejati tenan apa ora gonku ngoyak-ngoyak burunku awakku ora aku ruwaten dalan sejati sajene nunut iki lha apa aku ruwaten nek mari lumrahku
aku ngakon dayamu yen pancen kono kowe turu mlumah miring mengarep lan mangapo kabeh ana tulisan aksara Jawa tak wacane tak ruwat dina iki Bathara Kala elinga marang para sinambu.
ulung ngendari prasojo sira kang nyantang biyel ana teko waringin susah antara menempel gading tugelan gawenen sanggar panurwatan ibu Jarolo panurwatan Soro Sukoto supataning sarana tuwa nurwatan supataning wong tuwa Hanurwato Sagung Mala Citraka Nurwato Butah Ontang Anting Nira Loro Gung Loro Igna Yakuto Ilangan Katuto ing barat Lesus Lebu Rajul Muksa ilang saking dayaning Kidung banyak dalam taruhan marang sendang-sendang si Mandolo mandalane wong negari anak iki ulung kembang kudu bisa ngaji kowe kempo ana bali tanpa dalan ana kang sumur Bandung timbo ndas tali susing maling siwur burut tanpa kancing garane nyodati kemudi waringi banyune udira montar lesus magenturan Allah ele katuto ing banyu mili lebur adul ilang sengkalane butah ontang anting katut ilining banyu cimucukan banyak garam malam bilang batu aku percaya tenan yen kowe kuwi jalan sangga dhuwur nyatane kowe iso motrak Solo Jawa sing ana batruk ana telah ana dodolan ana gegerku sawise kok merdekake kabeh rasane awakku balung sumsumku seger supian kaya bubar adus keramas kedayan kayane pangan lan ombe dalan yen wis mangkono kurang piye aku wis percaya sampeyan dikoni karo bapak kowe mengko yen ketemu wong ireng mulus iso maca aksara Jawa sing ora awakmu aja kumawani mancai dawuhe yaiku para pepundhenmu dhewe yen kowe wani mancai bakal cilaka uripmu selawase ngono dah menggono iya terus karepmu ini aku lunga saka Nusa Kambono kuwi wis 40 dina iki bojoku Nyai Durga anak ilu-ilu banget mati gendruwo wae bakewe putih medhi ndas medhi usus sapi turun iki suwe banget ora mangan dalam mbok iya ngono dalam mula-mula sajene kok apik-apik iki aku bagiono sajene tak wenehke anak bojoku oleh wae nanging sing kagawa mung sing wujud panganan panjang ilang pitu lan sak piturute kuwi wenehno anak-anakmu sing mapan ana papan-papan iki nanging kanthi perjanjian kowe aja wani ngambah marang putri sing dipanggoni anak Mas Bagus Nugroho Indrabayu lan bapa Anggara Gustiati sabab apa penjalukku wis dituruti wis kok dirujuke marang bojo lan anakmu kowe wani ganggu gawe bapa Anggara Ibu Triati saputrane kowe bakal tak ruwat bali dadi koko wurung meneh aku ora gelem dalem trimo golek mangan liyane bocah kandhang sing gulung di luar kuwi nek sing wis tulik luar ki aja meneh kok aku nyenggol aku yang sarake malah takon dongake bojoku sak anakku yen kepethuk sak keluarga bapak ora liburan anak Mas Bagus Nugroho Indrabayu padha didongake apa sing dadi semboyane bisa lakon iya pancen kudu ngono kowe kudu bali dina iya dalan sejati aku njaluk mangke tak bali sajen-sajen sing sujud panganan tak kok dalan sejati
nggone Marwakala ing desa Kedakang kaya perintah marang bapa anggur lan ibu kelawan putrane sangat bagus Sudra Indradayu kirang jamas pinangka srana resi ing badanira niatin sunadis adus kala selaning banyu sukma suci badan